Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane anu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepotnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tak tung tak dedang dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong pergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nek ndi ya? Jembatan Kali Progo. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Kita omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh, rada dalane rada nguduk medun pas nikung. Iya. Ki nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cungkup ngendi kae jaratane? Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggoni aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggoni aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku iki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngetan tok ngetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Lanjutan kok onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu ya wis rasah lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasah protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo, nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Nembang napa? Ya sakarepmu. Isamu apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundhutan mleh mboten. Ora ana pamundhutan, sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlenthung tenan Aku wae dintup. Apa? Mlenthung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelang. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, anggar sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung kowe ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo. Oh, kono aja padha ya. Campur sari. Yes, silendro berarti ne. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira?
Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya Dite tenan malah cilaka kowe. iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwong ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi kula cek SMS aku kula pun dugi Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwong. Oh siap Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati tanpa pancen yo nek disawang tatin piye. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apane? Awal hawa dingin. Ah ora tau nang Eropa. Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat. Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Meng mergo kowe awu ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint kok. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap nih dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya, begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana? Polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat, lha iki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diantel ngono. Ayo. Tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna Din nang kene ana buah sing leh mangan kudu malang. Apa? Ayo kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing leh mangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, nek ngene krok-krok. Jagung kok buah
Ayo ke buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh. Jagung itu tetep buah, apa buah ki ming bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu satemah lara as nyilih cangkemku malah ben ngirit mara iya suarane ya apik piyayine ya becik. Becik ya nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. Ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ndrok ngangka luwuk wae. Terus jigang ning kursine iki udut 76. Masa adite ngenteni anak buahe do laporan. Padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon proge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jigang karo ul. Oh terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Wah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jigang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jegang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. Wah, Tadin jegang. Liwat apa mandhap? Maune liwat. Terus ngerti kowe jegang, aku mundur. Ya nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenek-ngenek iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi? Matane putuh ngene kok. Apa kaya rada kira siji ngono? Ha iki nek aku nek kesel ki mataku can kira siji. Iki pancen moto sing apik. Oh, kaya gareng. Ya, kaya gareng ki mataku ki nek kesel mesti sipit siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong Nadyan bebrasane kali
Nyamleng banget. Neno. Monggo. Pacaan sarwa asri Jroba Rondo slow. Ya. Ayo anget. Jajare Mbak Tatin empuk. Jajare Mbak Tatin apa? Gemuk. Empuk ayo. Kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono. Ya ora, aku wis mangan akeh ya sakmene, Pak. Ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bareng hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae. Ya ora mesti. Kok ora mesti piye? Ya iso kuru ya iso kok. Ora mesti selemu. Nah, iki acarane halal bihalal. Kalau tasakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Kris Dwianto, Eskom. Ya. Pak Kris Dwianto. Kris Dwianto, ora Kris Brianto, ora Kris Dwianto. Kris Dwianto. Eskom. Ya. Eskom ki apa? Komunikasi. Sarjana komunikasi. Yeah. Berarti nek lulus ming basa. Brek. 10-2 ngono kae. Ki nganggo walkie-talkie ngono. Walkie-talkie. Heeh. Sarjana komunikasi. Sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang. Lho, kene iki wis Klaten lho, Sa. Iki Klaten?
duduk iki cangkringan duduk. Dudu wis Klaten. Oh, Klaten. Nggih. Mula wingi Jawa Tengah. goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana, Desa Panggang Kecamatan Kemalang. Nganti bingung sing goleki nggone. Ya. Mergo wis mlebu Jawa Tengah. Jawa Tengah, nggih. Niki wonten pamundutan apa, Pak? Iki mau nek aku iso apa piye bojo loro ayo. Bojo loro ya cobi nek lek coba-coba ya. Ketoke iso ketoke. Sing piye ayo. Sing kelap kelip lampune deske ngono ketok. Heeh. Ya ngerti. Awak guru mikir bojo loro. Ah, iki gamelane iso ora? Iso. Bojomu pira e, Pak? Nggih. Nek bojomu pira? Siji. Oh, siji. Ora tambah meneh, Pak. Ora, wis. Carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Coba ming bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong duwe bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika, pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora gerine kene geri-geri. Ya digoreng sih. Oh, digoreng tak kira Saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya, sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane po, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang iki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Ora. Iki senengane sok ngawur ngono. Tolokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki tutu kuwi sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Ah, nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Yo, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Nggih. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh Yes. kuwi. Nek bojo loro ki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik. Iya. Do ngeling-eling. Tak dudan. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok nai bendhe kuwi wis malah ting tung. Yo, monggo dados.
Beda dengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah, iki beda iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenanan. Coba, kowe praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye iki mau kok sindan-sindan ki do ting-tingo kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni, aku merong dina kok meneng. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu, apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke iki mau coba. Iya, abang biru lampune disco. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau kah banget lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wis Nek kuwi aja cekot-cekotmu temenan. Sirahmu mat sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikutnya meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepane. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Lah apa sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising ya ngono, nek wis ngising ya mosok arep goleki isinge. Iyalah. Iya bener. Ya ngono. Kuwi kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya ngono. Pon nggih, iki pon nggih. Nggih. Atur sembah nuwun. Ming umure tuwa tatin. Oh. Ki jek bocah iki jek 22 taun nek ora. 23, Pak. 23. Iya. Ning wis kagungan garwa. Ya wis ora apa-apa. Jeneng pesti wis ora iso disingkiri kana. Ya. Ayo Mbak Ayu, cara pasundan. Ya. Apa jeneng iki? Bajing loncat. Ya. Wah, iki dadak bahasane cara Sunda. Ora usah kuwatir, aku nek ning Sunda iki wis kulino kana. Oh. Oh to. Ora usah kuwatir. Tak artekke cakepane. Oh iya. Saged ta, Pak? Lho, aja kaya kowe. Kuwi Banyumas. Omah Banyumas. Oh iya ding lali aku. Aku maha damang di dia. Iya. Nuhun sampurasun. Jampes. Rampes kok jampes. Iya. Bisa aku padake. Aku nang Bandung 3 tahun nih. Heeh. Bandung Jawa Barat. Aku tahu lho nek ning terminal Kewirangan. Iya. Kono iki nek muni wis ra atos. Heeh. Aku ning kamar mandi iki didodok wong Bandung. Mang atos. Waduh bingung lah aku jawab. Aku terus muni ora encer aku muni. Bul atos ki wis tak kira takon nggon aku ki atos. Heeh to. Wis ben. Heeh. Iya. Ora ngrasake ora ndi. Iya, iya. Gunung. Nah, cetha Gunung Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Apa mak? Gunung Galunggung kapungkur. Dadi
liwat Gunung Galunggung mburine awake dhewe kapungkur. Iya. Rasa digeguyu to. Iki serius aku mikir tenane. Didarani Gojek. Ya. Gunung Sumedang ketunjang. Gunung Galunggung, Gunung Sumedang. Gununge loro. Oh. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Loro kuwi jajar. Oh. Gede cilik. Ayo. Terus Talaga wis ngarani Sangkawayana iki di sekitarnya. Jadi antaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki tengahe ana telaga dan sekitarnya. Ya. Yuk. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Apa ora ana nggon? Ayo. Terang kicik kok nang tengah gua. Ya wis pokoke sak nggon-nggone lah. Entuke tengah gua ya wis nang tengah gua kono. Iya. Tunungna Kalah rusegono mbok wis. Ulah pundung. Ula pundung tulis sungkur lan sungker tadi ternyata apa-apa iki sing iso ora ana sing iso ngalahke Nuk. Iya. Ya. Tarim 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 Lho, Rem goleki mbok demu Rem. tarim raga wayana Terima ragane, tari mung terima ragane tok. ngancik Tetep diancik karo tari. ngancik di Tetep edan. negara Ora digagas. Mana ada urus. Sunda. Ya nabose sunduke delehke. Nyenyet. Ayo apa-apa ki mbok muni resepsi ae ya, Nak. Ya. Nanggap dagelan paling lucu sak donya. Anggere ndagel metu bareng sego. Modar wis to. Ora ana wong gatekke dagelane. Oh, mula menakan dhewe iki Nuk. Ayo. Iya. Yo deleke sik. Heeh. Yo karo mamah ra apa-apa ning nabuh. Heeh. Yo. Sing nyuling dilepeh sik segane. Yo mangga, yo.
Ya sasidok sik ora apa-apa. Ah kok suwi lho. Engkang-engkang Matur suwun, Mbak. Lakone. Oh iya.
Nek aku metu ora disesekke iki mosok metu kok alon-alon wis ora. Ora sip. Ha iya. Kudu sesek. Kaya ketoprak kae terus. Oh. Ketoprak kae metune ya mesti sesek anggere ana ketoprak metu saka tobong. Tuk dlentak. Mesti sesek ya kok, mesti sesek. Ora ana ketoprak metu kok alun-alun tuk. Ngono ya kok. Padahal apa bedane ketoprak karo maling, Tru? Ayo urung-urung kaya sapa bedane? Kowe iki tak takoni, bisa ora? Ayo beda ngetoprak pentas maling ki cetha wong nyolong kok. Awi jawabane wong kurang mangan sekolahan. Oh. Bedane apa nek ketoprak karo maling? Ketoprak ku nek dikenthongi mesti metu. Oh, wonge mesti gleleng kae. Tuduk ndlung tok. Duduk tuk wah ketok metu nang panggung keploki penonton. Nek maling dikentongi mesti cenanangan liar melayu. Iya. Ngono ya. Ah iya bedane kuwi. Lah apa sebabe kaya melayu? Lho. Ha kok nganggo sebabe kabeh. Mergane ndek sikil urung karuan. Kok iso meja kae ndek sikil ra iso melayu. Kursi kae ndek sikil ra iso melayu. Mergo kae benda mati. Ora iso mlayu urung karuan kok iso mobil kae benda mati iso mlayu kae nganggo mesin nyok lho ya aja nesu kok ora iki bantah-bantahan iki apa sing nganggo mesin ki iso mlayu mesti iso mlayu montor mobil kanggo mesin iso mlayu bego ki nggo nyerok cengelmu ya iso ya ora ndur nesu kok ora nganggo mesin mesti iso mlayu urung karuan mesin jahit kae ra iso mlayu. Apakmu kapan kae? Mesin jahit kae ra iso mlayu. Wis tau weruh mesin jahit tekan ndi-ndi? Oh iya ya. Kapokmu wae. Kowe iki nek ngono kuwi aja rumangsa bener, aja rumangsa menang, ning mesti kalah. Ngono lho. Sebab apa? Mesin jahit kae mergo ora nggo bensin. Oh. Berarti sing nganggo bensin ki mesti iso mlayu, mesin dikai bensin ki mesti iso mlayu. Kene bakul bensin kae manggon. Oh, kapokmu kapan kowe? Wis tau weruh bakul bensin ider ngalor ngidul urung tau weruh to? Kae yo manggon, kae yo nganggo bensin. Mergo kae dodol. Dodol ki mesti manggon. Kene wong adol janganan kae tekan ndi-ndi. Woi iya. Ah, kapokmu kapan kae? Mergo kae ngubengke dodolane. Oh, tadi nek sing ngubengke dodolane iki mesti mlaku. Kene ombak banyu kae mubeng ora mlaku. Manggon. Mergo kae ombake banyu urung tau ngentepi ndasmu. Nah, iki nesu kok kowe jual ora. Asem iki kalah ya aku. Ayo wong aja sok menang-menangan. Padake ora. Ha iya. Karo mangsane kaya njur menang-menangan dhewe. Apa-apa kang anggere dibedheki arep kalah, arep dibedheki arep kalah ora. Ora iso ya, Truk. Tuwa aku karo Petruk mbangane kowe. Iya. Mula aja sok nganu nganggep wong iki sak ngisor muga ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Ngono. Sak pinter-pintere wong iso ana sing luwih pinter. Lho. Sak kendel-kendele wong iso ana sing luwih kendel. Lha sak sugih-sugih wong iso ana sing luwih sugih. Mula ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Oh, ngono ta? Mula kowe wongso duwe bedhekan terus tok anggap kancamu ra iso bedhek, aja. Ning kala mangsane kancamu duwe bedhekan sing luwih ampuh. Lho, ngono. Adiake ora. Ah, bedheki nek pancen kowe ngerti. Bedheki apa rek? Ana gajah gede-gede. Ala pirang-pirang. Terus ana gajah cilik-cilik pirang-pirang. Piye le mbedake supaya misahke gajah gede karo gajah cilik? Oh, kuwi nalar lho, Gong. Ayo dipilih. Dipilih gajah gede kiwake, gajah cilik tengenke. Kuwi ngentekke pirang dina. Gajahe akeh banget. Oh, piye kok nek kowe ayo? Aku wis kentekan akal iki. Golek ayakan sing gedhe, ha gajah cilik gedhe iki tumpangke ayakan terus diayaki. Engko sing cilik mesti tiba ning ngisor. Oh ngono kuwi jenenge ilmiah, goblok ora.
Oh, ya. Dian tenan kok. Ha iya. Kidul kono kuwi arep dibangun mall sesuk rek. Wah ta. Karo Pak Surata. Weh, tenane Gong, tenan. Jembare mall 400 kilo. Wah. Mosok kuwi kok iso, Gong? Ale arep adol ayakan endi nek ora ana mall 400 kilo? Ngayaki gajah ana apa? Wis ya bener ya. Wah, kowe kewalik kowe. Wah, setan ora doyan demit lan dulit. Aku dadi, aku tak takon nek ora ana mall sing jembare 400 kilo sing arep adol ayakan gajah sapa? Aku kudu gawe mall sing jembare 400 kilo. Oh iya ya, padake ora. Apa meneh? Wis gak truk? Wis mah aku nek karo Bagong kalah terus ya aku. Bagong iki arep kaya ngono ning uteke encer ya ora. Iya. Ya wis pokoke awak dhewe gara-gara iki. Ha iya. Tegese awak dhewe melu ndedonga penyari Bapak Kades sing ninggal iki iso momong marang para kawula ya ora. Ha iya, penyari Bapak Kris Dewiyanto. Heeh. Sepuro uga ya Gong. Karo penyari Bapak Surata, Bapak Sukamti dhewe ngaturake panuwun tanpa pepindhan nggone ngadani halal bihalal karo tasakuran bengi iki nimbali karo awake dhewe ya, Tru. Iya. Ya wis sak bisa-bisa ngaturake pasugatan. Gandeng sing dipercaya awake dhewe mula ya awake dhewe kudu sak bisa-bisane ya paring panglipur mingsaning para lenggah. Heeh. Karo disambi tetembangan sore iki. Ayo, men kepenak rasane. Disambi tetembangan sambi kegendingan sing kepenak ya karo nggo ngilangke rasa adem Hai biasane nek ngene iki dasare musim kemarau tur embuh iki kok kahanane kaya ngene iso lho suatu saat Indonesia iki ana musim dingin waduh ana tau aku siklus nganu kok cuaca kok to iya iso ngerti udan salju. Wong kaya aku ki wong lemu mesti awet uripe, daginge kandel. Sing mati dhisik wong kaya gareng-gareng iki. Kuru-kuru udan salju kedingan mati. Aku ora iso nek mengkon kedinginan kok mati arep wong kaya kene iki daharane dahar bervitamin ora padake. Godhong-godhongane. Ijo-ijonan ki tak pangan. Ora mung bangsa iwak-iwakan, ora mung bangsa ati, rempela. Wah, kuwi malah sumbering penyakit. Wis omong wae ora kuat tuku reng dadak nyacat. Kowe ki ora kuat tuku ati rempela kok senengane nyacat, ora perkara nyacat. Ning ngene, Gong. Wong manganane bangsa daging-dagingan ki nuwun sewu. Kencokan penyakit gampang. Jantung, liver, ginjal lan sak piturute kuwi wong sing manganane ora diatur, senengane mangan enak, kuwi mesti bakal kencokan penyakit beda karo aku. Aku wong desa. Pangananku ya basa ijo-ijonan, bayung, bayem, kacang panjang, kacang pendek. Lan sak piturute. Aku iki pangananku kuwi mengandung vitamin, iso menguatkan organ-organ tubuh. Omong wae nek ora mampu. Ngono wae malah penak lek ku mikir. Aku memang padune serik karo aku nek esuk wis to bojoku mesti mlastiki sate. Ayo gleleng kok ya Gong. Ah iya ora ngerti kowe. Mesti nggon tas kresek kok kaya sunduke to. Mesti kowe mikir kae sate kambing, ha to? Pikiranmu mesti mikir kae sate ayam. Goblok, kae iki sate kere. Sate kere iki sing endi? Sing kae sate gajah kae lho. Sing nek dipangan iso nambahi kandel untune kae. Wah, bar mangan sate gajah ngombe es. Wah, ling ngilangi dadak dithithiki untune. Kaya gawe kijing. Gawe kijing dekulmu merocot ora. Ha, iki mulai alon ki dodokane dodok. Ya, nembang ya. Ya. Sing kepenak ya, Tru? Heeh. Ngaturke sapa sing kepareng arep nyekar? Anakku wedok Agnes urung nembang. Heeh. Nembang, Nes. Ha iki kademen nek wisan telapakane saya cilik. Sinden kok telapakane sak ukuran bayi. Ya ora apa-apa ora. Ya. Lah ra ngono.
Wis ben ra apa-apa ben do arang yo wis wajibe kok ana. Iya, wis do gedhe-gedhe. Anake wis do nyiji-nyiji. Agnes siji, Orisa siji, Ika siji, Elisa urung. Terus apa jenenge? Tatin siji, Ayu urung. Neti loro, Wahyu telu. Boros papat to edan. Boros tenan. Ya ora apa-apa. Sing urung nglairke malah sing pojok dhewe kae teko. Urung lairke macan. Wis ya ora. Mbak Orisa ngaturke nganu, Mbak. Ya. Mau wonten titipan saking mbok menawa wis tau ngerti ora awake dhewe mangke dipun dalaken jenang gula. Oh ya. Dibawani. Dandang gula. Kok terus lebake jenang kula kowe aja lali marang aku iki. Lah dhewe kudu selektif, aja nganti dumpyuk karo campur sarine. Campur sarine wis pirang-pirang ditokke lho, sriuning pelok wis ditokke lho. Sriuning mustika tuban. Angel lho nek ora wong pinter. Iya. Yo, dibawani, Mbak. Juret lamun bisa do engone cari anone sasraba ing maes pati nenono aran patih lelaku nek wetu medok ben dadi sinden sing apik. Nek metu lanang ben dadi seniman sing apik. Ya, ning kaya ngene gumantung karo le tumindak nalika semana kok ana. Iya. Nek arep mulai kuwi disertani maca Al-Fatihah, ngono kuwi bakale apik. Arep mulai wiwit kuwi
pandeng-pandengan meripat antaraning putri karo kakung ki padha maca Al-Fatihah masing-masing 100 kali. Lah do ngayal to. Kakean niku, Pak. Kuwi ngono kuwi. Nek wis ping 100 Al-Fatihah ping 100, wis mulai do turu jejer kae maca meneh. Mulai bersentuhan antara tubuh dan tubuh ini muhrim. Ini muhrim sudah sah. Cek ngono kuwi Al-Fatihah meneh. Ping 150 masing-masing. Engko ora andang-andang biar Baca turu nggih, Pak. ya kuwi nek kuwi jarene ngono kuwi ana. Iya, ya kanjeng kudu didongani ya, Mak. Ora kok cenanangan ora. Grombyang, ayo wis. Dadine bocah mesti gentro. Ayo. Ayo, apa-apa dipancali ra karo-karoan kok. Yo. Kang kinalong tripra kaya purune kang ten antepi nuhoni terahku ya buka celuk, Mbak. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Jeneng tak tung tak. Ya. Ya kan mau ya ana sing arek kleru ning ketutup gamelan. Oh iya. Sing endi? Sing ngendang ya anu saking bendina ngendang dadi persendiane kaya obah dhewe. Driji-drijine kaya obah dhewe. Wis ora iso terkontrol pokoke. Nek ndi ya karepe pengarep ngono. Oh, iya. Oh Mas
tipis-tipis. Goyang tipis-tipis. Yup. Dangdut kena iya nana iki ana pamundutan bojo loro no iya monggo diaturake ayo kelap kelip lampune disko iya ngawur iya matur suwun ya wis tak kandhani le obah ora sah rasa-rasa lagi 8 minggu usia kandungan kuwi rentan ngono ya mak rentan dadi nek nggo obah nyengko kuwi engko ndak ana efek sing ora apik dienggo jabang bayi ya jane wis takon leren nok ya cuti sik mergo isih meteng enom wah mboten iso Pak kula niku nek ning omah nek mangan apa-apa malah mual-mual nek teng wayangan malah ngopo-nopo karepe kula pangan. Iya. Ya kena ning aja dimamah. Iya. Nah, Mbak Orisa. Iya, diaturake ki mau jenang kula. Iya. Apik nok. Iya. Ya. Ha iki nek Mbak Ika Suhesti kuwi anu fake. Kuwi lagu sing anyar sing lagi ngetren ki no. Iya, yo Mbak, nembang Gembus Asmara. Apa? Gembus Asmara. Gubuk Asmara ta ya ora ngerti kok ya. Nek gubukane ora gembus e? Ha iya. Ayo Mbak Ika. Wis saya suwe saya jiane elek tenan. Men wis karep. Ora iso dilondreke kok cangkemku wis. Iya. Ya yo. Dibawani ayo. Nggih. Tetep diadeke pancen luar biasa yo. Wah, ayo sing jeneng body biola iki ngene iki. Iya. Awak dhuwur sirah yo apik, yo pundake yo becik, awake manu bangkeane yo cilik bareng tekan kono mak plendung. Iya. Medung jan. Kono ngendi? Luar biasa. Ning nek piyai tepus ki aja tok sawang sikile no. Oh. Piyai Gunung Kidul ki wah wis. Nek tekan nggon sikil siji tretepen, loro mledhek. Tungkake deloken ra wis. Ada. Lah tenan ta didelok. Apa? Mledhek ngono kok. Mledhek yo ben. Ayo. Nggo ngerem ngene iki. Tinggo ngerem nek mlaku. Ayo nek pas sudan kan kono licin, nanti le ngerem nganggo sikil. Apa, Mas? Iya. Nyaluk lagu apa? Oh, nggih. Sarung jagung. Sik kepripun? Sik slendro. Belok barang kok sarung Belok jagung. barang. Iki ayo ora mutu sarung jagung. Mboten niku wau Bu Pras sing slendro apa sing barang ngoten lho, Pak. Oh, manut kok SpongeBob ku anak-anak.
Ya kan digenahke. Ah iya. Engko nek kleru. Sarung jagung slendro ki sing kepiye? Enten. Sing piye? Riko sragenan. Ayo sing piye coba? Kula mboten apal. Ah ora apal kok tok tari. Engko nek kono njaluk slendro kowe ra iso. Lah ya nek ra iso dibalekke duwite. Ah, kowe kok balekke duwite. Iya, kowe iki simpan pinjame ra tau nyaur kok balik. Ya ngomong sapa? Iya. Ayo, Iki Mbak. nggih sinten iki? Ayo, ya kono kene kono. Wis didum cah songo. Wow, kowe. Piro iki? 100 cah songo wis kumanan nyepuluh-nyepuluh ora. 10.000 nggih Wis jenengan. ora apa-apa mbangane buruh gendong. Ayo, Gek. Kula kene apa, Pak? Sarung jagung mau dadi ajane arep gubuk asmara dadi sarung Oh, jagung. nggih. Ya. Dari bawane mau wis dibawake sarung jagung dandang gula. Banjet mau. Saiki ora usah dadak dibawani langsung buka saka bonang. Ya. Ya. Sip. Buka bonang rasa dibawani langsung sarung jagung. Deng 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 deng. Ayo sing jenenge bonang ki nek ngabani kanca-kancane siap ki mesti nggawa tutukan ngono kuwi. Tong tong dong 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 dong. Ya. Oke anggere kenengko bonange wis muni, ya kendange langsung nyaut. Tung ndlep. Nah. Hati-hati, pokoke kendang ki pokoke pertamane kudu tung ndlep. Tot gong. Pokoke nek urung tung aja dindelepke dadi tung ndlep. Tot. Ya, monggo. Dayane apa iki ya? Oh. Rangga
Matur suwun Mbak Ika. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek